siji loro telu oh iya iya enak yo gendong wah waduh abote ya wow mudhon ta rae can enak mbak wah waduh wabrak nabrak wah pancal hoi wah Jumanggolo
menika kan kudu kebet sinten. Oh, piyambak. Menawi ngaten dika menika singkar saking tanggal jawab ngantos wonten Pandung mlebet Taman Sari nyidra wontenipun putra kula. Nuwun parapunten Kanjeng Suparadi. Kasunyatanipun anggen kula tunggu kebet. Kula babar pisan nggih boten nate layang-layang. Sedalu menika kula ugi pinter wonten ing wewengkon Kasultanan Mataram. Nanging boten ketang panjenengan matur kados ngaten. Menika bukti cetha lho. Nggih. Menapa napa tasih kumbi panjenengan? Menawi kados mengatur limpah saged berat pokok ingkang nyidra putra panjenengan dalu. Lajeng kados pundi Kang Mas? Kula mesakaken kaliyan ingkang putra. Kaya punipun menapa panjenengan budidaya supados ingkang putra saged kondha wonten Taman Sari Kang Kaya Mas. ngono, ya. Nggih. Dumateng dika Kakang Patih Rangkusuma Kula Kanjeng Suparadi. saksampunipun putra kula Sekar Kedaton dipun bradat kalian pawongan kula utusan dumateng dika monggo manggyawarakaken wonten desa madesa sinten kemawon boten mawas lan boten idep kalamun saged ngunduraken putra Sekar Kedaton badhe kula paringi ganjaran umurwati Sedaya jauh penyelandar sampun monggo panggilaken ayo padha-padha meminta kesane Gusti Kang Gandar Jagat uga putramu ingkang ketemu wonten ana ing utara. Wonten siji monggo derekaken Kang Mas. Wis kelakon aku bradat ananing Sekar Kedaton. Mangke jane panjenengan menika santos tegelan mentala bradat dateng. Napa lumebet dosanipun? Sekar Kedaton. Yo, diwanu Abu Kurim kang dadi aran raja ana ing kerajaan. Sekar Kedaton. Mangatuna nganti panjenengan sun bradat sliramu ana sak tengene ras. Mergo gedhe rasa tresnaku kang tumanduk marang Sekar Kedaton. Mula walaupun wae ana pengarepanmu gelem Sekar Kedaton tak pundhut garwa minangka prameswari ana ing kerajaanmu. Sang Raja. Kenging menapa? Yen to panjenengan menika tresna dateng. Kok boten nekung dateng? Tiyang sepuh kula malah panjenengan bradat dateng. Napa menika tangga tandukipun? Wonten raja enten ing ngerem Sakutari. Sekar Kedaton. Mergo miturut ature Pakah Jaseging, lamun tok ana ing tanah Jawa tresna kawan wanita kuwi kudu dicolong. Mula saiki imbang ana katresnanku Sekar Kedaton. Ing boten. Kula boten sangka dados kanggo panjenengan. Mergo wis kapiyuyu sajroning ati nganti darang-darang adoh kerajaan Rom tumuju ana ing tanah Jawa. Aku pati katresnan ora liya mung sliramu Sekar Kedaton. Santos napa malah kula boten sangka. Jalaran menapa? Santos dinten samenika kula derek kepengin umawan. Kula kepengin tasih kepengin ngelati kalian lajeng mawon dalah ibu. Mengkone lamun to sabun bunga cedak kawan ingsun ana ing kerajaan mesti rasa tresna kula ora usah dadak iso kaya ing papan kene ana soto-soto apa lakon ingsun pindah kasal lawan sliramu. Pramila panjenengan menika. Kelas dateng kula. Ampun panjenengan berjutane sang raja ngene. Sekar Kedaton genemok cahaya sapa manis
kaya mergo gedhe tresnaku kang tumandhuk marang siramu sekadar manuta kelawan aku tak boyong ana ing kerajaan boten kula boten saged sang raja pur najan to ora sabuh ing papan kene bak tak peksa mergo aku wong lanang sing ora tanggung jawab ora bisa nyukupi apa sing dadi kebutuhane keluarga wis pirang-pirang taun aku ninggalke desa Miyana mergo kabeh kuwi mau kahanan nalika semono aku didakwa mateni Kakang Branjung satemah aku dianggep luput ing tatanan ing Kabupaten Pati
nalika semono aku ketemu karo guru sejati ya Syekh Maloyo. Aku diegohake. Aku bisa ketemu karo anak lan bojoku. Ning aku kudu topo ngombang suwidu lawase. Mbok iki wis pirang taun nggonku topo ngombang aku wis ora idep. Mbok momok mesti anakmu momok saiki wis gedhe, mbokne. Duh, Syekh Maloyo nggih guru sejati. Rumaos bingung salebetipun manah kula. Mila kula nyuwun pitedah dumateng panjenengan guru. Duh, Guru Maloyo nggih guru sejati. Kula nyuwun pituduh dumateng panjenengan. Assalamualaikum. Saritin, kula nyuwun pecah mawon guru. Kowe kuwi jebul wis lali. Nalika semono aku utusan kelawan kowe nglakoni tapa ngrumbang suwindu lawase. Ing sakjroné lelaku sliramu kudu tawakal nengenake watak kang sabar. Nanging kula menika boten wonten ginanipun menawi kula niku gesang wonten ing jagating bebrayan kok guru. Jalaran kula niku wong lanang sing boten tanggung jawab. Kejawi saking menika kula menika sampun kangen kalih anak lan bojo kula guru. Yen saksuwene kowe nglakoni lelaku tapa ngrumbang, Nggih. kowe tansah kelingan anak lan bojomu, tegese ya muspra klempara kang tanpa tonjol. Kudune wong lelaku kuwi masrahake jiwa lan ragane mung mligi ana ngersane Gusti Allah Ta'ala. Semono uga nggonmu tapa ngrumbang saben-saben klapa sing tok gawa minggih ing kono ana kedadean. Nah, ing kono kewajibanmu kowe weneh tetulung marang sapa wae kang butuhake pitulungan. Menika leres guru, kula tesih kemutan menapa ingkang dados dawuh panjenengan. Saben-saben klapa kula tumpaki menika ngejak minggir. Tartamtu ing mriku wonten perkawis ingkang parikedah kula rampungaken. Lajeng estunipun menika sampun dumugi tlatah pundi, Guru? Ndadekake kawruhananmu ya. Nggih. Iki wis temeka ana ing pesisir tanah Jawa. Kowe wis teka ana ing tlatah Mataram kowe. Wonten Mataram? Iya. Menawi kados ngaten sekedap melih kula niku rak saged pinanggih kalih anak lan bojo kula. Pancen bener nanging isih sadungkapan meneh. Nggih. Kowe bisa ketemu lan kulawargamu ana ing Desa Nyono. Lajeng kula kedah tumindak kados pundi, Guru? Ngono ya. Nggih. Ing Mataram iki dina lagi ana dahulu kang nyebabake ilange putri dalem Kanjeng Sultan. Kacidra dening wong saka mancanegara. Nah, ing kene kewajibanmu ngatonake dharma bektimu lelabuhmu tumrap Kasultan Mataram. Supaya apa? Kanggo ngresiki lelakonmu nalika semono kowe isih mapan ana ing Kadipaten Pati sing
ora dipercaya dening Hadipati-pati. Yen kowe bisa, insyaallah balimu ana ing Kadipaten Pati ketemu lan kulawargamu, kowe bakal kajen kene. Guru sejati nggih Syekh Maloyo. Sinaosa awrat kados pundi badhe kula lampahi. Sauger ing mangkinipun kula saged pinanggih anak lan bojo kula. Kaya ngono. Nah, kowe ora usah munggah ana ing Kasultanan Mataram, nanging cukup kowe tenguk-tenguk ana ing pojok alun-alun. Kados mbuh reka dayamu keng baku Kanjeng Sultan mengko bisa mirsani kowe ana ing papan kowe. Oh kados ngaten matur nuwun sedaya pikedah panjenengan. Pramila saking menika ya badhe kula lampahi kula tak tumuju wonten ing pojok ing alun-alun. yen kaya ngono sewan-sewangan aku ndedonga muga-muga kabeh panjang kamu kasenggahan. Matur nuwun amin amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wis ana trontong-trontong jalaran kabeh kuwi mau saka dawuhe guru sejati ya Syekh Maloyo. Keng dina iki supaya aku sabiyantu karo wong-wong saka Mataram. Keng supaya ing mengkone aku bisa ketemu karo Kanjeng Sultan Agung. Mula ing mengkone aku bakal gawe pengeram-eram. Kanjeng Sultan kula pun sowan. Kasultanan Mataram. Mula ning papan kene keng supaya ing mengkone aku bisa ketemu karo Kanjeng Sultan Agung. Aku bakal gawe pengeram-eram. Woro-woro. Marang sapa wae ora mawas sing bisa ngangkat klopo sekandet bakal tak wenehi bebunga. Oh iki mau aku woro-woro. Apa sing gawe pangeram-eram? Gawe woro-woro iki mau kowe. Nggih, Ndara. Terus sapa jenenge? Nami kula Saridin. Saridin. Lajeng panjenengan niku sinten? Aku Patih saka Kasultanan Nerangkusumo. Gusti Patih Nerangkusumo. Pancen leres menawi kula niku ingkang damel woro-woro. Sok sinten kemawon boten mawas. Ingkang saged ngangkat klopo sekantet ing mangkinipun badhe kula aturi bebunga. Apa bener ucap nggih Ndara Patih? Wong klopo sekantet wae bocah cilik wae kuat. Wong ngangkat ngono wae saya mbalake. Lho sinaosa namung klopo sekantet dereng kinantenan sampeyan niku saged ngangkat lho. Aku ora percaya. Percaya ora? Ora ngono dijajal siji-siji. Mengko ben Dia. Go mulai. Ora usah ngapusi. Kowe mau klopo sekantet. Kowe kurang mangan ngono apa piye? Itu Gusti Patih. Berat. Ayo, bener. Boten kiat. Boten. Alah yo. Iki aten bebungae. Nggih, Ndara. Bebungae napa? Bebungae seketer. Kula paringi apa? Kabeh.
ampun, sampean angkat sih. Ngene ra kuat deh. Ayo, engko bocah cilik bae. Iya tamboten. Piye piye? Terus abot. Ya. Piye? Nggih. Tambah bejo ya. Lah niki nom-nomane mahuk niki lho. Kok kertas mau? Nggih. Ya tuwa kae. Balik koyo. Tidak dhuwur. Pemanasan kok. Iya tamboten. Sampean mboten usah ngleboni sayembara nggih, Mas. Lah kenapa? Sampean iki bentuke kaya ngeten kok. Sakit kula. Kuat, kuat. Angkat. Saiki jentan wong-wong. Sarane nek ngangkat kuwi ayo. Tenagane ditata luwih. Wong perkara apa sekantet ora kuat iki. Sawangen. Ayo, Gusti Pak. Ayo. Boten kiat. Ben kasunyatane ora kuat tenan. Nek sampean boten kiat nggih boten sios nampi bebuah. Monggo Kanjeng Sultan. Kakang Patinenang Kanjeng Sultan kula badhe nyuwun pirsa. Wonten ing alun-alun Kasultanan Mataram kok wonten rame-rame kala wau wonten menapa? menika yang naminipun Saridin damel Pangeran Merah. Sok sinten kemawon boten mawas ingkang saged ngangkat Klapa Sekantet badhe dipun paringi manah sedaya para prajurit dalah kula pribadi ngangkat Klapa Sekantet boten kiyat Kanjeng Sultan. Apa bener jenengmu Saridin? Nggih, Kanjeng Sultan. Apa bener kowe nggawe sayembara sapa wae ora mawas lan ora idep kalamun bisa ngangkat Klapa Sekantet bakal nampa nugraha. Menika leres Kanjeng Yen Sultan. pancen kaya ngono aku bakal ngeboni sayembaramu. Oh, kados ngaten monggo dipun coba mawon. Ya. Kados pundi Kanjeng Sultan? Ya, Saridin, Nggih, aku ora kuat ngangkat Klapamu Sekantet. sampun boten kiat. Lah sampean iku supe maca bismillah kok. Mang pirsani nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, aku lagi kiat. Sampean supe maca bismillah kok. Saridin, Kanjeng Sultan, ketuke yen aku nyawang kuwi. Ki ora kok nyembadani kemak-kemek bebasan pedak peyek ora kopoklek. Nanging kok duweni kaloyan sing kaya ngono. nggih jalma niku tan kena kinira kok Kanjeng Sultan. Pancen
estunipun ngantos kula niku damel pengeram-eram kados ngaten. Wong betake kula niku kepengin pinanggih kalih panjenengan kok Kanjeng Sultan. Yen wis ketemu, Jalaran kula niku pireng kabar. Mbok bilih wonten Mataram niku wonten geger Kanjeng ya, Sultan. Sanidin Nggih. pancen ora lidok. Lagi wae putraku Sekar Kedaton kuwi dibradat dening pawongan. Mula yen pancen kuwi bening kaluwihan. Mbok iya, aku njaluk tulung kalamun kowe bisa ngundurake putraku Sekar Kedaton, aku atas nama Sultan ing Mataram bakal paring nugroho marang kowe. Ngaten nggih Kanjeng Sultan. Estunipun ingkang nyidra ingkang putra niku boten tiyang saking tanah Jawi niku boten. Ora wong saka tanah Jawa. Saking tiyang bengkanane Kanjeng Sultan. Lah kok adoh men Nyatanipun kados ngaten saking negari Ngerum Kanjeng Sultan. saka negara Ngerung. Nggih. Yen ngono rak nyebrang segara. Nggih. Tuh. Lah niki prayoginipun kados pundi Gusti Patih? Kamangka nyebrang segara ingkang wiyar lho. Pesawat Nek ngoten nggih. Damel prau mawon. malah nggih kedangon. Pesawat mawon. Pesawat pun pesawat. Zaman sakniki nggih dereng wonten pesawat ta Mas. Sampeyan iki kados pundi? Ngeten mawon. Kula nyuwun tulung, kula nyuwun blarak Mas. Ajeng nggih damel kupat. Mboten. Niku blarak kangge sarana tumuju wonten ing Ngerum. Blarak Mas, nyuwun blarak Mas. Jaluk kamu kok yo aneh-aneh. Nggih. Ah niki napa pun wonten blarake. Larak iki arep mbok nggawa. Niki kangge piranti sampeyan kali kula tumuju wonten ing Ngerum. Hus. Lho, kok hus niku? Kowe kok aneh. Lah kok aneh niku Kanjeng? Tanah Jawa. Gitu. Nggih. Tumeka ana ing kerajaan Ngerum. Ki adoh banget bebasan Nggih. tanpa tepi nyebrang samudra sing sakmono ambane. Lah kok mung numpak blarak. Boten wonten barang ingkang mokal menawi Gusti menika sampun njabahi kok Kanjeng Kaya Sultan. ngono, ya. Pun sing baken panjenengan niku pitados kalih kula mawon. Aku yakin percaya karo kowe. Ah, mila saking menika monggo sampeyan sing niki kula Aku kok wedi din. boten usah wedi, mungkin kula gas kalem-kalem. Kaya ngono. Nggih. Aja banter-banter ya. Boten Kanjeng Sultan. Sementara Praja Mataram tak titipke marang Gusti. Nggih setaken dawuh. Ingkang ngatus-atus kok Kanjeng Sultan. Sampeyan bondelan kula niki nggih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ape ora kabebas. Arung wis kelakon karangket. Mlebu ning pakunjaran. Nanging yo aja seneng atimu mergo isih ana kepalang nggonku jumeneng dadi raja. Ora liya aku kori mulo kanthi kuwi. Mengko kalamun tono tekaning aku urip ora sah kuntatah jawi karo kowe rakyat tenan. Abdi pasti angkat. Bakal jancep. Apa sing kok karepake nganti tekaku ning kerajaan Ngerum kok pikut lan baskas padha nyengkuyung bekas Runtang. Hi aku ori. Ojo kaget kalamun to aku nglamak lan jeneng sira. Mergo apa?
nalikaning jeneng sira tumuju ning tanah Jawa mitungkas lan aku sak leker genthonge ning kerajaan Ngerum kok pasrahke ning tangan kanthi dalan jeneng sira tumampak ning tanah Jawa keng supaya nyolong anane Sekar Kedaton ning Metara kuwi sak tenaning mung daya cara pawekaku dimen aku kelakon jumeneng dadi raja ning Ngerum manungsa sing tumindak era bedane iblis dakah dangah angah-angah kepengin ngunggui dampar mesendanu ning kerajaan ora idep malah kaporo dadi kaurangan saiki Harun ana ing pakunjaran mula kanthi yen kuwe isih dadi pelpalang ning kene kuwi ora bakal tak pateni nanging bakal tak lebokke ning pakunjaran hei kapten Baski lebokke ning pakunjaran kapten Baski ayo apa malih Sekar Kedaton Menapa panjenengan tegelan menawa kakados? Apa panjenengan boten mesakake sang raja urip? ora usah gelo ati lamun toke kelakon daud nanging nggonmu daud ora karo Abu Qorib mergo dheweke wis wengis karo kowe nyolong anane lho ganti kuwi ning kene sing jumeneng dadi raja ning kerajaan kuwi aku kowe ning kene bakal tak pundhut dadi karo aku Baski, Sekar oning taman amargi ono tetembungan wong denguk-denguk nemu gethuk wis kelakon entuk palungguhan dadi raja ning kerajaan Ngerum isih entuk bojo wis entuk bojo kelakon aku jumeneng dadi raja ning kerajaan Ngerum raja ning kerajaan Ngerum